Iki mau ado-adone sinten iki mau? Mas, telak aku ki mung 150 cc ora 250 lho Mas. Kuwi pedhot. Tenan nek iki. Iki jenenge nyanyi taruhan nyawa. Oh. Iki engko sing arep pedhot telake sing nambake sapa? Nah. Piye? Pak dokter lah sing nambani. Iya. Oh iya, kamu dokter ya? Kamu dokter ya? Iya tante. Kan blok. Iki, Des, puskesmas terdekat mana ini? Puskesmas terdekat mundi? Piye arep tak kepiye ke Mas? Niki lho sing iki ora ngatasi iki. Ora ngatasi ya. Suntikan rabies kuwi Mas. Heeh. Sepira mau cah? Lali aku. Ajiru. Ini wae apa ya wis ya? Oh, wis aku kesel ya. Yen mengkono mbok